nganteng wae mbok ya sing prasaja cemalila lirian netramu nggawa semu atiku bingung nganti blanggang-blanggong panjalukku aja mangu-mangu mangu-mangu tansah mangu-mangu saprene suwene komongan tang wae mbok ya sing prasaja cemalila irian netramu nggawa semu atiku bingung nganti blanggang-blanggong panjalukku ojo mangu-mangu saya tetap semangat dulur ya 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 ayo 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 awas iki le ya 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 yo kaget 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 Daya saya Singa barong pranyo tak gegirisi garang dan kana pinandung netranya pinduk Allah wata ira turang para kang suwur gawe tunan ing sesama yen lena kana bilahi paribasane balong pakel aja mung kumudu sanang ala ora baku gone sesrawungan ra prayoga tumat
sini balung nongkoler saumpama luwe becik kuyup rukun rasa iya sesembahan belok pakel alo sing yo Hey. Wiwitane amung nyawang suwe-suwe njero dawa katresnan ragamu kang lampi kebak pitakon rasa jroning ati senadyan namung bocah gunung tumlawung gawe atiku bingung poketuk yen aku gayuh sarwa kewo merga rasaku tresno datang lali bebasan komo mati mitalamun kasempatan ora mung anggonku kasmaran wilangan saka lan kalih muga welas lan sriremu lilih apa muda saumpama laganono aku mikir kowe Jroning batinku nadyan abot ninggalke sliramu katimbang kok gawe lara alo wong gandeng kenyali
sliramu wis lali marga wis ana tandinge karo aku rasa maning ete banget lara ati iki aku pasrah ngarsane yang widi sakar pisang saumpama wis ora patut yen to aku tresna dare wangi lembah mana betang ngambah ambil betambah senajan pahit tak tompo tare wangi kembang panarimo narimo jroning batinku owe owe najan abot ninggake sliramu kowe ninggalke sliraku katimbang kok gawe lara alu wong kandhengake nyaya galangan mungkin triji sakabehe sliramu wis lali owe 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 oh marga wis ana ana tanding karo aku pasemone ngicik banget lara ati iki aku pasrah kersane yang widi sekar pisang saumpama wis ra patut yen to aku tresna yen to aku tresna tak rewang mana betang ngapa arepku tambah senajan pahit tak tompo tak rewangi kebak panare somprete yo disebul ayo loga yoga o e a oh Oh, asik. Oh, ha,
janjine nyuwun bali bapak. Oh iya nyata wajine wasangka anglaras wodo mawis pinarung paring budaya karapo kang cinandra karewitan abdarung kabang hidup terus baru Naya Nyata wajine wis tangguh laras wodo mawis budaya karwa kang cinandra karewitan ambarung kembang kidung terus Selamatan dhisik ya. Ya wis ta. Sak penake. Tuan rumah katulan jumeneng wonten sasana. Sepindah malih menika kasuwun dumateng para sagunging tamu. Nggih, monggo. Sing disunatne ta iki.
Menika sampun cekap pangganipun ngaturi para sesepuhipun utawi sedherekipun sepuh anem sedaya enten dipun aturi wonten dalemipun Pak Endro ngriki sedaya wau dipun suwun krana ikhlase penggalih kan sami-sami sesarengan rencange nyuwun kalih Gusti ingkang Musti kula ingkang sedremi ndhiyaraken kadhatipun Pak Endro sak keluarganipun sedaya dene niat kajatipun ingkang dipun sebat tambeng suksi menika saperlu kadamel ngawruhi garwanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sak garwa putra sekabat sekawan Abu Bakar Umar Ngali Utsman sak terusipun enten pun kawruhi mugi-mugi Gusti Allah tansah paring pangawulujeng dumateng Pak Indro sak keluargane sedaya ugi wilujenga anggenipun kula wonten putrane bawahi sunat kalih mantu Mbok Ayune wilujenga rintran dalu wilujenga wiwit dinten menika sagus ramine sampun manggal tunggal menapa kabula la ingkang dados penyuwune tambah pestune sami dipun sesana dharipun Pak Indro sepuh anem sedaya lan kak saturan nggih perlu ngawruhi malih dumateng Bapak Adam, Bapak Kawa, Bapak Kuwasa, Ibu Bumi, Bagendo Lias, Bagendo Kilir, Demi Upat kan paring sandang ngedha dumateng satipun Pak Indro nggih sak keluargane sedaya. Lan enten kawruhi nggih njangkung sak wilujeng dumateng satipun Pak Indro sak keluargane sedaya. Anggenipun gegriyan wilujeng anggenipun nyambut damel, saha wilujeng anggenipun sawak hula wentah putrane wilujenga rinten lan dalu wilujenga wiwit menika sasramine sampun manggal dengan napa kabula ingkang dados penyuwune tambah pestune sami dipun sedheripun Pak Indro sepuh anem sedaya lan aturan Pak Indro sak keluarga nggih teksih gadah kajat malih dene kajatipun pisang setangkep menika saperlu kadamel ngawruhi enten kawruhi Mbok Dewi Pertimah ingkang mertimai tiyang Palestri ingkang dipun awaki kalian Mbok Dewi dipun bantu kanca ruwange ingkang sami rewang wonten ing nggene Mbok Dewi ngriki saperlu ndamel tata rakit uba rampe jaranan saha uba rampe napa kemawon ingkang dipun betahaken kalian Pak Indro sak keluargane tansah minayo negara ujeng wilujenga rintran dalu wilujenga wiwit menika sasramine sampun manggal dengan napa kabula ingkang dados penyuwune tambah pastune sami dipun sesana dening Pak Indro sepuh anem sedaya lan saturan Pak Indro sih gadah kajat malih kajatipun kula nanti gula gimbal kula eneng gula gimbal gula grising menika saperlu kadamel mamule ingkang dipun pungli Purwa wiwitan wetan Buddha wekasan kilen ingkang ngentenaken rintenan dalu dintene 7 pekenan gangsal luku 3 sasa sasi 12 taun 8 windu sekawan ingkang manggen wonten Ukupang mendhet dinten Senin Pon saperlu kadamel kebijakan jaranan wonten dalemipun Pak Indro lan perumapas wasangar Jatingaran cari dalan kala luang uku malian wasing uku jabung uku sangaring sasi nasing taun kala dina naga dina kala sasi naga sasi kala taun naga taun kala windu naga windu ente sedaya utipun sirep gula gimbal gula grising panuwun Pak Indro sak keluarga kala sampun tumiba Pak Indro sak keluargane krencangan ndedonga maring Allah ingkang dereng tinimba tinulak maring Allah kantula teguh rawujeng wilujeng Pak Indro sak keluargane wilujeng anggen ubamu sik wong te pundi mawon lan wilujeng rintran dalu wilujeng wiwit dinten menika sasramene sampun manggil dengan napa kabula ingkang dados penyuwune tambah pangstur sami dipun sesana dharipun Pak Indro sepuh anem sedaya lah ingkang saturan Pak Indro teksih gadah kajat malih kajatipun jenang Sengkala nggih perlu nyengkalani Pak Indro anggenipun gegriyan lan perlu nyengkalani anggo nyambut damel so nyengkalani anggenipun sawak gula wentah yogane wiwit dinten menika entene dipun
Sering ati jenang Sengkala nebekno. Beko sengkalane nyelakno kawijengane Wilujeng Pak Indra sak keluargane. Wilujeng Rintran Dalu Wilujeng. Wiwit dinten menika sawengene sampun mangke donga napa kabula. Ingkang dadapan nyuwun tambah pangestur sami dipusna dening Pak Indra sepuhanem sedaya lajeng sepuh Rumetri Bumi Sukti ingkang dipun Pak Indra Terpidra Pak Indra ingkang jemberan syukuran Jometri Ibu Bumi ingkang dipun nambah Pak Indra nempun sak keluargane lan Rumetri Ibu Bumi ingkang dipun damel kebiyakan jaranan lan Rumetri malih dumateng badanipun Pak Indra sak keluarganipun sedaya. Kanten sedaya pun sering ati jenah sepuh mugi-mugi Gusti Allah tansah paring sepuh Wilujeng Pak Indra sak keluargane Wilujeng. Rintran Dalu Wilujeng wiwit denika sasame sampun manggil napa kabula. Ingkang dados penyuwun tambah pangestan sami dipun sanjung Pak Indra sepuhanem sedaya. Wis tak dongrane. Dongaku iki ya iki dongaku dhewe ya. Meneke ya migunani A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Halo umo Pak Betar. Sikil pitik jenenge Cakar. Gagang Kambil jenenge Manggar. Kidule Biri jenenge Blitar. Aku mrene ya padha karo luar ujar. Lah menika unek-uneke Pak Indra sampun dipun luari saketa badar. Allahu Akbar. Wes. Dongong ini malah ngilangi penyakit. Ati
embokne takon apa aja go apa aja mukir aku kuatir godane jaman saiki wong sing melu sing lali mbokne tak takoni ya pakne takon apa tenan aneh paran kowe duweni simpenan aja mukir aku kuatir godane jaman saiki wong sing melu sing lali oh oh ah kancanane yen nyawang tandurane permakmur sarwa kokur karta kang tinandur saya rukun sakancane gotong royong tumendang nyambut gawe para tani sarta rukun wancor kancane panyuwunku moga-moga ing dalem saru beda pena keng sambikala senenge saya rukun gotong royong sak kancane katon subur iki endah ngendi nandur
Mas ayo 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 ayo. Turangga Jati. Ayo Pak Yamin. Ya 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 ya. Lha niki dhumateng para penonton sedaya. Pun kesupen niki tasih wonten salah satunggaling babak malih. Menika tasih wonten salah satunggaling babak malih. Ayo dhumateng para dulur, para ramu, para penonton sedaya. Menika ingkang tasih pamungkasing ngatur wonten tari Kala Srenggi Tanding.